Nang sawijining sekolah ana bocah sing jenenge Zelif. Dheweke bocah pinter lan lucu, nanging duwe kebiasaan sing ora apik, yaiku seneng nunda-nunda lan seneng gim-giman nganti bengi. Merga kuwe, Zelif sering telat mlebu sekolah lan kadang kelalen gawe PR. Nanging sekang kesalahane kuwe, Zelif banjur ngerti nek nunda-nunda mung gawa masalah lan penyesalan. Esuk sing kudune seger lan tenang dadi rada rame gara-gara ana sing teka telat. Kaya biasane kancane wis pada lungguh, tapi Zelif teka kroso-kroso kaya lagi diburu pitbull. Kahanan kie bakal jadi masalah sing ditekani karena kebiasaane dewek. Jadi ngapunten Bu, kula telat ke sekolah gara-gara bantu ibu di rumah. Alah, alasan bae yang memakan ini Bu, sing yo makan benerane. Ibu, kula gem-geman nganti wengi dadi awane kula telat. Aduh, Dek. Ibu, kula jatuh ngapura janji boten ngulangi wani. Sawise kelas dadi rada tenang, siki wayahe ngumpulna PR. Bocah-bocah liyane wis pada siap, tapi Zelif sing biasane ora siap, siki mulai kerasa deg-degan. Kie momen sing bakal mbuktikna akibat disekang nunda-nunda. Oke, bocah-bocah kayak sing bukan kalau minggu ini, kayak tuh dari bangunan dinasti ya. Ibu. Loh, Liv, pengen di, dia kan wujud deh. Kapan kan wujudnya di kisahnya baru lah. Kepada teman, orang nggak kok apa? Siap-siap balik pun kok ditombai maning. Jadi, buku pengen di Liv. Kula kok main garap Bu. Nah, gue aku batin yang kalau seneng nunda-nunda, setelah dan nggak PR eling ya, terus jadi murid gue dari apa? Ibu. Jaga gitu, dilakoni sih tenangan. Ibu. Dheweke lungguh nang kelas dhewekan, adem, sepi, mikirnya dadi-dadian barusan. Kancane pada dolanan, tapi Zelif malah pikir dheweke dewek. Kie waktu penting nang endi dheweke mulai nyadari salah lan mikir arep berubah. Wah, nyong kudu berubah. Nek misal nyong kayak ge, kepriwe karo majune. Loh, Liv, serius teman nulis surat cinta apa? Surat cinta, kini lagi ngarep PR. Bisa-bisa nek karo ngarep PR, diburu ke karo buru karo sapu ijo. Oh, kayak gue, ya piklah tobat. Sawise sewengian mikir lan njajal berubah, Zelif mutusna tangi luwih awal. Dina kie, dheweke pengin buktikna nek dheweke bisa dadi luwih becik. Kelas sing biasane rame, siki malah dikagetna karo kehadirane Zelif sing paling awal. Loh. Tumben kasih ini, biasanya satu kelas. Yalah, harus tobat. Itu mbak, sini jadi tekan kelas rata Ibu, kula sampun berubah jadi disiplin. bisa aktif ya, dijaga ya kebiasaannya. Ibu.
Perubahan Selif ora mung dirasakna Bu Guru, tapi juga kancane. Waktu istirahat dadi momen guyonan lan kekaguman lan kanca-kancane sing wis ngerti Selif ora kaya biasane. Biasanya berkenan ceramah li, karo sing wis berubah. Rasane kambangan, sing nyong wis lebih lega, PM wis rampung. Ora bingung mening. Nah, iki jenenge tobat temenan. Sawise kabeh kedadean, Selif nyadari ndi salahe lan ndi kudu dibenahi. Perjalanan sing cilik kiye dadi awal kan perubahan sing luwih gedhe kanggo awake dhewek. Dheweke paham nek kebiasaan nunda-nunda mau bakal nggawa masalah lan nyesel. Sikit dheweke janji bakal dadi bocah sing disiplin lan tanggung jawab. Mulai sekarang perkara cilik, ayo pada disiplin. Aja seneng nunda-nunda, merga nunda mung nambah masalah, akhirnya nggawe nyesel. Disiplin kue kunci sukses. Priwerip.